Duka madicoro engkang salat singipun kipuniko sambutan engkang kokalih nanti sambutan atas nami wali santri engkang beriki kita sunaken datang panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Yakub Hasim saking Semayu datang panjenenganipun wekdal so panggenan kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza khuyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa lamu ayyuhal hadirun anna hadhihi al-aya tatullu ala wujubil jawab walau kifayatan. Walakinil aula lil kulli ayat kul jawab idharun wa ikraman wa mubalaghatan fi wa tarkul jawabi ihanatun wa ihanatu dararun wa dararu haramun walidzalika kulun asmaratan uhra ala rakul jual ke jami'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih mbah iki kuat mboten tesih nggih. Cok kali gacok cok. Ngoten nggih mangkin nggih. Niki sing baik pindah malih kuat. Ibuke pripun, Bu? Mumpun sah sing ngeres. Njawab salam terus kuat wonten ngapun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun? Cok kali gacok cok. Ngoten. Cocok ngoten. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Para alim, para ulama. Utaminipun, panjenenganipun Dr. Kiai Haji Aja Imroni MA ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Musya Haji Musin Samian. Terbalas ibu ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Simbah Kiai Jafar Samsudin ingkang kula hormati ingkang kula cadong doa lan barokahipun. Dumateng Simbah Hajah Komariah wa ahlul baitiha. Ugi ingkang kula hormati saha ingkang kula cadhong barokahipun. Dumateng sedaya wali santri, tamu undangan ingkang kula hormati alhamdulillah wa syukurillah wonten dalu punika dalam rangka haflah atasakur lil ihtitam wonten pondok pesantren pendidikan Islam asrama pendidikan Islam pondok pesantren Salapina ingkang kula hormati. Kanthi mboten manggih aral satunggal punapa. Mugi-mugi kempal kula lan panjenengan sedaya wonten dalu punika tansah kadhasena ewoning amal ingkang sae ingkang dadosaken salametipun kula lan panjenengan sedaya awit donya ngantos dumugi ing akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kaperang kula matur sawentawis ananging sadherekipun kula badhe tanggal sedaya wali santri niki kula wakili ikhlas napa mboten nggih? Nggih. Amargi kangge kula menika tempat menika papan menika terlalu lebar dan terlalu luas kangge kula piyambak. Benten kali Pak Kiai Nasihin, tempat menika terlalu sempit dan kecil. Amargi piyambak pun termasuk ahli panggung kula niku senes. Ingkang salajengipun kula mbobil atur kula samangke sepindah mboten nuju prana mboten manggi harapan tidak sesuai harapan utawi tidak mboten menehi sasaran saking pribadi kula sadaringipun nyuwun agunging sih samudra pangsami ingkang sakagengipun. Ingkang salajengipun dumateng Simbah Hajah Komariah wa al-Fatihah panjenenganipun Bapak Syaiful Mujahab Bapak Nasin Hamid kula minangka wali santri nyuwun agunging sih samudra ingkang sakagengipun. Ugi ngaturaken matur gunging panuwun ingkang tanpa upami.
kula dalah para bapak wali santri anggenipun ngaturaken anak-anak kula wonten mriki sestu namung glinting suling tanpa kanca tanpa kandhi sehingga bahkan kadang-kadang mangsane kiriman iku anak kula kan bali kan jukut kiriman kula mboten wani ngirim ndak kepethok karo kiai ini ora kepenak ngoten niku niku biasane umumnya ngoten niku sestu sanging kula dalah wali santri sepindah atas bimbingan pendidikan nggih saha barokipun tansah kawula suwun dumateng anak kula sedaya menika kanthi mawantu-wantu dumateng Mbah Komariah Haja Komariah Awal Badiha sinasa kadang alare-lari kula menika tansah menjenuhkan jengkelake diomongi ngalor malah ngidul diomongi ngidul malah ngalor nggih mboten lari nggih ngoten menika sestu kula minangka wali santri sepindah malih ngaturaken matur gunging panuwun tanpa upami dumateng Simbah Hajah Komariah wa Ahli Badia anggenipun kula wentah dateng anak-anak kula sedaya saha tansah nyunatadong doa mugi-mugi sestu anak kula samangke dados lare ingkang sholih ingkang sholihah ingkang manfaati dateng sedayanipun amargi pesenan wonten kalih wau dibuka kalih ditutup. Istor patanya ngapunten ngafamiku majelis majelis angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.